Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, Bapak Arif Setiadi, SIP. Ingkang kinurmatan Forkompimkab Kapanewon Lipar, Bapak Panewu Lipar, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Lurah Soho Pamong Kalurahan Pilangrejo. Ingkang kinurmatan Lembaga Kalurahan Pilangrejo, Bamuskal PKK Karang Taruna. Ingkang kinurmatan Ketua IKPR Pilangrejo dan anggotanya. Ingkang kinurmatan Ketua RW RT Sakaluran Pilangrejo. Ingkang kinurmatan mantan Lurah Pilangrejo Soho Pamong, mantan Pamong Pilangrejo. Ingkang kinurmatan ugi Ki Dalang Ki Gading Seno Nugroho sak rombongan. Inggih saderengipun kula matur menggah ngaturaken urut-urutan ing adicara rasep wonten ing Kalurahan Pilangrejo taun 2026. Semoga kula dherekaken manengku puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng mapinten-pinten kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sami, sahingga wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sami saged makempal wonten aula bali Kalurahan Pilangrejo kanthi kebaing kawilujengan. Sholawat ugi salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah dumateng sedaya keluarganipun, boten katalumpen dumateng sahabat-sahabatipun ingkang rinten kelawan dalu tansah kita antu-antu sabaipun wonten ing yaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang saduh kinurmatan, susunan adicara wonten ing dalu punika ingkang urus tunggal nggih pambuka, ingkang urut kalih laporan Ketua Panitia Rasul Kalurahan Pilangrejo tahun 2026. Ingkang urutan kaping 3 nggih sambutan panjenenganipun Bapak Lurah Pilangrejo, panjenenganipun Bapak Sunaryo. Ingkang urut sekawan sambutan Bapak Panewu Kapanewon Lipar, ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Sugito SMH. Adicara salajengipun penyerahan penghargaan. Ingkang adicara salajengipun penyerahan tokoh wayang. Ingkang adicara salajengipun panutup. Kanthi menika Bapak Ibu ingkang sampun kinurmatan, sumangga acara dalu punika ingkang rasuk agami Islam kula dherekaken maos basmalah sesarengan, ingkang rasuk agami sanes kula semanggaken sowan-sowan ndedonga kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi hanyebat asma Allah, mugi adicara bersih dusun wonten ing Kalurahan Pilangrejo awit purma madya wusana tansah manggya raharja wilujeng lir ing sambi kala. Amin. Bapak Ibu ingkang sampun kinurmatan, nganti adicara ingkang angka kalih nggih laporan Ketua Panitia Rasul Pilangrejo tahun 2026. Ingkang winantu penghormatan panjenenganipun Bapak Ketua Panitia kula aturi jembar wonten ing papan ingkang sampun kasemetaken. Wekdal sapapan kula aturaken nuwun kawula.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun kunjuk wonten ngarsanipun anggota DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta panjenenganipun Bapak Arif Setiadi SIP ingkang tuhu kinurmatan. Kunjuk wonten ngarsanipun Forkopimkab Kapanewon Lipar dumateng panjenenganipun Bapak Panewu, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek ingkang tuhu kinurmatan. Lan kunjuk wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang minangka songsonging agung ingkang asta bawat wilayah wonten ing Laladan Kalurahan Pilangrejo panjenenganipun Bapak Lurah Pilangrejo dalasan jajaringipun ingkang pantes ing nampi pakurmatan. Kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Lurah Sekapanewon Lipar ingkang kinurmatan. Kunjuk wonten ngarsanipun Ketua IKPR Pilangrejo dalasan anggotanipun ingkang kinurmatan. Kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Ketua RW, Ketua RT Sekalurahan Pilangrejo ingkang dahat kinurmatan. Lan langkung-langkung kunjuk wonten ngarsanipun dumateng mantan lurah lan ugi mantan pamong wonten ing Kalurahan Pilangrejo ingkang dahat kinurmatan. Lan dhateng ngarsanipun Dalang Ki Gading Sena Saputra ingkang tuhu kinurmatan lan ugi ingkang pono ing budaya. Nyuwun izin palilangipun dene kawula cumantaka marak mangersa gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe eca-keca wawan pangandikan. Kula minangka Ketua Panitia Bersih Desa Kalurahan Pilangrejo supados ing samangke badhe ngaturaken menggah menapa ingkang dados pidatos sing dadi-dadining sedya wonten ing adicara ingkang ginelar ingkang pun adani wonten ing rikalenggahan dalu punika. Mugi-mugi wiwit purwa madya ing wisananipun ing sakmangke tansah manggiya rahayu wilujeng tebih ing beda boten wonten alangan satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Minangka perwakaning atur sumangga kula dherekaken nunjuk puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ing wekdal dalu punika kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing adicara ingkang ginelar wonten ing Bersih Desa Rasulan Kalurahan Pilangrejo wonten ing Talun 2026 wonten ing wekdal punika. Mugi-mugi wonten ing adicara ing sakmangke kula lan panjenengan sedaya pikantuk bimbingan saha ridho lan sedaya pikantuk kelancaran saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sagung para rawuh para tamu ingkang tuhu kinurmatan, keparenga ing mriki kawula minangka Ketua Panitia Bersih Desa Kalurahan Pilangrejo supados ngaturaken menapa ingkang dados ramtamaning adicara ingkang sampun rinakit rinancang dening sedaya panitia lan ingkang pun kaeraken dening pemerintah Kalurahan Pilangrejo ingkang sampun samedya wonten ing wekdal punika. Bilih Bersih Desa Kalurahan Pilangrejo menika dados adat tradisi ingkang lumrah lumampah wonten ing Kalurahan Pilangrejo ingkang dipun lestantunaken sakbidalipun panen pantun ingkang nomor kalih lan menika dadosaken wujud syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dening para among tani lan sedaya ingkang ngasta wonten ing pakaryan sanesipun. Ingkang salajengipun Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan, bilih adicara wonten ing Bersih Desa Rasulan Kalurahan Pilangrejo wonten ing taun 2026 menika dipun wiwiti wonten ing dinten Senin tanggal 12 Juli taun 2026 inggih punika ingkang acara punika pengajian akbar sewarga masyarakat utawi sejamaah Kalurahan Pilangrejo lan matur nuwun sanget awit partisipasipun dhateng sedaya jamaah ingkang rawuh wonten ing wekdal ingkang sampun kaerahaken wonten ing wekdal ingkang sampun kawula. Ingkang salajengipun wonten ing dinten Selasa tanggal
selikur Juli tahun 2021 inggih punika wonten kirab budaya ingkang dipun dherekaken wonten ing 13 Begodo ing antawisipun menika wonten 7 padukuhan lan ugi wonten 3 sekolah pendidikan lan ugi wonten saking PKK Kalurahan Bilangrejo. Ingkang salajengipun wonten ing dinten Rebo tanggal 21 Juli tahun 2021 inggih punika wonten pagelaran Jadil Turangga Seta ingkang saking padukuhan Dungsuru ingkang dipun gelar wonten ing kala wau siang kirang langkung tabuh kalih dumugi wonten ing tabuh gangsal. Lan ingkang salajengipun wonten ing adicara ingkang salajengipun wonten ing wekdal dalu punika inggih pagelaran wayang kulit sedalu napas ingkang dipun adani dening Dalang Ki Gading Sena Saputra. Bapak Ibu sagung para rawuh para tamu sedayanipun ingkang dadi kinurmatan, ing mriki kula minangka panitia bersih desa Kalurahan Bilangrejo ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya pihak lan sedaya pendhonatur ingkang sampun paring panyengkuyung ingkang awujud punapa kemawon sahingga saged angenteng-entengaken anggenipun panitia menika anggenipun ngestahantunaken bersih desa Kalurahan Bilangrejo wonten ing taun 2021 lan boten katalumpen kita aturaken dening pemerintah Kalurahan Bilangrejo ingkang sampun mendukung secara penuh wonten ing kegiatan bersih desa Kalurahan Bilangrejo wonten wiwit tanggal 12 dumugi wonten ing tanggal 23 Juli tahun 2021. Ingkang salajengipun ugi ngaturaken matur nuwun dumateng Dinas Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul ingkang sampun paring program kegiatan ingkang awujud pagelaran kesenian jadilan ingkang pun digelar wonten ing kala wau siang inggih punika wonten ing lapangan Bilangrejo. Lan ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng pendhonatur lan langkung-langkung dhateng ngarsanipun IKPR Bilangrejo ingkang sampun nyengkuyung sedaya menika ingkang dipun sepuhi dening panjenenganipun Bapak Muryono Sarjana Ekonomi lan langkung-langkung dhateng ngarsanipun Bapak Agung Setia Negara ingkang sampun paring panyengkuyung ingkang awujud seragam busana kangge ngumpakaken sedaya panitia ingkang saking warga masyarakat Padukuhan Ngangruk sehingga wonten ing kegiatan bersih desa Kalurahan Bilangrejo dumugi wonten ing dalu punika saged lumampah kanthi kawontenan mekaten. Bapak Ibu sagung para rawuh para tamu sedayanipun sepindah malih saking panitia bersih desa Kalurahan Bilangrejo tentu kemawon namung ngaturaken agunging panuwun dhateng sedaya pihak ingkang sampun paring panyengkuyung sedaya kemawon lan saking panitia namung nderek ndedonga pasrah anggono dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi bapak-bapak lan sedaya pendhonatur anggenipun paring sedaya kala wau ingkang pun paringaken dhateng panitia mugi dadosaken amal kasaenan lan mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk rezeki ingkang sak langkung kathah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sagung para rawuh para tamu ingkang dadi hormatan ingkang salajengipun nyuwun agunging pangapunten bilih panitia bersih desa Kalurahan Bilangrejo ingkang wonten ing taun punika saking Padukuhan Ngangruk estu kemawon tentu kathah kekiranganipun anggenipun wonten ing tebih sakderengipun sampun rinakit rinangsang sedaya punika tentu kemawon sampun dipun kairahaken lan ugi dipun arahaken dening pemerintah Kalurahan Bilangrejo ananging tasih kathah kekirangan lan ugi kathah ingkang boten meranani dhateng penggalih saha manah dhateng Bapak Ibu sedaya lan langkung-langkung dhateng sedaya warga masyarakat Kalurahan Bilangrejo saestu sepindah malih nyuwun puturing sih samudra pangarsani. Bapak Ibu sagung para rawuh para tamu sedayanipun ingkang dadi hormatan mekaten laporan panitia bersih desa Kalurahan Bilangrejo wonten ing taun 2021 kathah kekiranganipun saking kawula nyuwun ageng pangapunten. Akhir kalam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur nuwun matur ngasaripun panjenenganipun Bapak Ketua Panitia Bersih Desa wonten ing Kalurahan Bilangrejo. Bapak Ibu ingkang sepuh dihormatan nyandhak adicara ingkang salajengipun
sambutan saking panjenenganipun Bapak Sunaryo. Panjenenganipun winantu ing pakurmatan panjenengan Bapak Sunaryo kula aturi jumeneng wonten ing papan ingkang sampun kasematen nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Wonten salipun jenipun Bapak Arif Setiadi, anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta saking fraksi Partai Amanat Nasional ingkang sagung kinurmatan. Wonten salipun Bapak Panewu Kapanewon Nglipan, Bapak Sugito SH MH. Wonten salipun Bapak Kapolsek Bapak Danramil ingkang sagung kinurmatan. Wonten salipun Bapak Lurah Sekapanewon Nglipan ingkang sagung kinurmatan. Wonten salipun Bapak Lurah Sekalurahan Paduk ingkang sagung kinurmatan. Wonten salipun Ketua Bamuska saha anggotanipun ingkang sagung kinurmatan. Wonten salipun Bapak Ibu Pamong Kalurahan Blasjo sarta Babinsa Babin Katimas ingkang sagung kinurmatan. Wonten salipun Bapak Ketua Ikatan Keluarga Bilangrejo IKPR sarta anggotanipun sarta ugi rombonganipun saking Laladan Jabodetabek lan sakiwatanipun ingkang sagung kinurmatan. Wonten salipun Bapak mantan lurah Kalurahan Bilangrejo ingkang sagung kinurmatan. Wonten salipun Bapak Ibu mantan pamong Kalurahan Bilangrejo ingkang sagung kinurmatan. Wonten salipun Bapak Ibu RT RW Sekalurahan Bilangrejo ingkang sagung kinurmatan. Ugi wonten salipun Bapak Ibu sedaya warga masyarakat Kalurahan Bilangrejo ingkang sagung kula tresnani. Mboten katalumpen wonten salipun Ki Dalang Gading Pawukir Sena Saputra sarta rombongan pawenang ingkang sagung kinurmatan. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken muji syukur wonten kersa dalem Gusti Allah ingkang dalu punika paring kesehatan kabagas warasan sehingga kula lan panjenengan saged makempal wonten ing Balai Kalurahan Bilangrejo punika kanthi kebak karaharjan tebih ing nirsandikala boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang angka setunggal ngaturaken sugeng rawuh sedaya kemawon boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal wonten ing aula pendopo Kalurahan Bilangrejo ingkang saestu namung midhangetaken utawi mirsani ringgit wacucan wonten ing dalu punika. Pemerintah Kalurahan Bilangrejo ugi panitia nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ambo bilih anggenipun nyawisaken papan pilenggahan saha dhaharan ingkang boten nuju prana saestu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang apa kalih ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya panitia, ketua panitia sarta anggotanipun saking Padukuhan Ngangkruk ingkang saestu saking wiwit dinten Senin tanggal 12 Juli 2026 ngantos dumugi dalu punika saestu panitia saking Padukuhan Ngangkruk luar biasa. Ingkang salajengipun ugi ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Ikatan Keluarga Bilangrejo utawi IKPR ingkang sampun mbiyantu anggenipun bersih Desa Kalurahan Bilangrejo utawi rasulan punika wiwit dinten Senin nenggani menapa ingkang dados
acaranipun rasulan wonten ing dalu punika ngantos dalu punika. Ugi IKPR kalau mau siang atau tabuh 13 ugi paring santunan dhateng warga masyarakat Kalurahan Trejo tiang-tiang ingkang fakir miskin duafa lan sepuh utawi lansia punika. Saestu ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa bidan ingkang dipun komandani dening bejanipun Bapak Muryono Sarjana Ekonomi. Ugi ngaturaken matur nuwun sedaya warga masyarakat ingkang sampun biyantu anggenipun ngadani inggih menika bersih Desa Kalurahan Pilangrejo wiwit dinten Senin ngantos dumugi dalu punika. Sedaya warga masyarakat sayuk rukun gemah ripah sedaya ndukung anggenipun sami nindakaken bersih desa punika. Ingkang terakhir ngaturaken matur nuwun bilih dalu punika Ki Dalang Gading Pawukir Sena Saputra sampun dumugi saestu. Kita saking papan sanes ngaturaken sugeng mirsani ngantos paripurnane ringgit pacucal benjang enjang. Mekaten Bapak Ibu atur saking kula ampun menawi wonten lepat atur ingkang saestu boten nuju brana dhateng Bapak Ibu sedaya ingkang boten kula sebat setunggal bokos tunggal nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kopat jalure tuwa wonten lepat nyuwun pangapura. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun wonten ngasalipun panjenenganipun Bapak Sunaryo. Bapak Ibu ingkang sadewa kinurmatan, adicara salajengipun nulungi sambutan saking panjenenganipun Bapak Sugito Panewung Lipar ingkang pinantung pakurmatan wonten jumeneng wonten ing sasana sabda. Wekdal sepapan kula semangaken sak cekapipun nyuwun kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, monggo kita salam budaya karena ini kegiatan budaya menawi wonten salam budaya jawabipun lestari budayaku. Sedaya kula suwun salam budaya menika dipun tembanaken. Ngoten nggih. Salam budaya. Lestari budaya. Kok kados mboten kompak mungkin. Ayo. Salam budaya. Matur nuwun, alhamdulillahirabbil alamin ingkang kinurmatan Bapak Arif Setiadi, anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta, fraksi Partai Amanat Nasional. Ingkang kita hormati kanca-kanca Forkom menika alhamdulillah menika secara pribadi rawuh Pak Komandan Koramil, Pak Kapolsek sembah nuwun. Lajeng ingkang kinurmatan menika Pak Lurah langkung-langkung menika Lurah Pilang lan Lurah Tesih Kirang setunggal menika Pak Lurah 7 Lurah sekapanewon Lipar menika alhamdulillah dalu menika saged rawuh ingkang kita hormati kanca-kanca lurah lan kapanewon saking Patruk menika saged rawuh matur nuwun ingkang kinurmatan lan boten katalumpan menika para pepunden ingkang rawuh saking Jabodetabek IKPR. Tepuk tangan untuk IKPR, Ikatan Keluarga Pilang ingkang dipun sepuhi menika Mas Muryono. Pundi Mas Mur?
Nggih. Nggih, ingkang kinurmatan lan sedaya anggotanipun ugi saged nika wau ingkang katemben rawuh menika rekan penewu menika nggih boten mantan Pak. Pecatan melipar ini. Ini junior saya, ini ya siap. Ini junior kami yang sekarang menjadi penewu penjaga laut pantai selatan di sekitar Panggang sana nih, biar dipanggang sampai panas. Ini yang tentunya juga kami menghormati dan Bapak Ibu Pak Ketua Bamuskal jangkep sedaya anggotanipun lan estu menika para paraga wayang kulit Mas Gading Pawukir Seno Saputra sedaya warangganipun lan sedaya masyarakat sae menika warga Pilangrejo lan masyarakat sak kiwa tengenipun ingkang tansah kinurmatan. Alhamdulillah dalu menika kita saged makempal wonten Balai Kalurahan Pilangrejo kanthi kita badhe mungkasi adicara rasul utawi bersih desa wonten ing Kelurahan Pilangrejo ingkang sampun dipun adani mulai dinten Senin kala wingi lan dalu menika kawula atas nami pemangku wilayah wonten ing Kapanewon Lipar nderek mangayu babya awet hajatipun sedaya masyarakat Pilangrejo ingkang dinten menika ngawontenaken bersih desa kanthi dipun pungkasi pagelaran wayang kulit sedalun atas. Saengga kula nderek mangayu babya nderek ndedonga mugi-mugi sedaya hajatipun masyarakat sae ingkang wonten ing bumi Pilangrejo lan para masyarakat ingkang saking perantauan sembah nuwun rawuhipun kawula nderek memuji mugi-mugi sedaya hajatipun masyarakat Pilangrejo dipun ijabah satemah sedaya masyarakat dipun paringi kekuatan dipun paringi kesehatan lan keselamatan masyarakat ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Kusipun matur nuwun saking IKPR Ikatan Keluarga Pilangrejo ingkang wonten ing Jabodetabek kalawa sampun ngawontenaken baksos kanthi santunan lan estu matur nuwun monggo menika kula atas nami masyarakat ngaturaken panuwun mugi-mugi menapa ingkang dados amal kasanan panjenengan tansah dipun lintu dening Gusti satemah dipun mirahaken rezekinipun dipun panjangaken yuswanipun lan lancar sedaya usahanipun. Bapak Ibu, mbok menawi kula boten perlu matur kathah dalu menika monggo pungkasanipun rasulan kaya bersih desa kita sami mirsani pagelaran wayang kulit lan wonten ing dalu menika matur nuwun Mas Lurah Pilang menika menggelar dalang yang memang nembe naik daun. Mas Gading ayo los mayange los jadi aja nganti kalah karo liya-liyane dan ini alhamdulillah malam menika insyaallah bintang tamunya luar biasa sehingga mari kita nikmati kanthi kita betul-betul derek mangayu babya menggah rasulipun Kelurahan Pilangrejo. Mugi-mugi menika dados tepa tuladanipun kelurahan-kelurahan sanesipun. Alhamdulillah Mas Lurah, halo Mas Lurah. Sekapanipun Lipar. Alhamdulillah. Ini barometernya daerah Pilangrejo. Insya Allah berikutnya kelurahan-kelurahan yang lain. Kira-kira ngoten nggih Mas Lurah. Dan saya setu nyuwun donga pangestu sedaya masyarakat insya Allah peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 nanti Kapanewon Lipar awet saking panyunipun sedaya lurah badhe dipun gelar kirap utawi karnaval ngendikanipun pun kinten-kinten 20 tahun
ngeliparnya mboten karnaval, sehingga monggo benjing insya Allah kita jadwalkan tanggal 22 Agustus kapanewon lipar kita buat macet total masyarakat benjing monggo tumplek-blek wonten sekitar kapanewon kita sami karnaval menunjukkan potensinipun masing-masing. Saya menika potensi saking masyarakat, potensi saking pendidikan, lan potensi saking kelompok-kelompok masyarakat. Insya Allah saya undang seluruhnya masyarakat bisa betul-betul menenten berita meliparnu macet. Jadi sami kinu meliparnu los dadi ngoten. Saya ngoten nggih. Wong menawi ngeten mawon boten perlu panjang lan rawa. Monggo Mas Gading dalem menika dipun antu-antu kiprahipun lan insyaallah sukses untuk seterusnya. Wonten kirangipun nyuwun pamunten kita akhiri kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Sembah nuwun. Nggih, makaten sambutan saking panjenengan Bapak Pangewu Lipar, nggih menika Bapak Sugito SAMM. Wonten kasihipun Bapak Ibu ingkang sadaya kinurmatan, adicara cacahipun nggih penyerahan penghargaan. Kanthi menika dumateng panjenenganipun Bapak Sugito SHMH sebagai Pangewu Kapanewon Lipar yang telah membangun komunikasi pemerintah daerah dalam warga perantau untuk kemajuan dan pengembangan ekonomi masyarakat. Untuk kula aturi jumeneng wonten ing panggung ingkang angka kalih ingkang nampi penghargaan inggih Ibu Susti Winingsih pinangka mantan Camat Lipar atas kontribusinya membangun komunikasi terhadap masyarakat daerah dan warga perantau secara kesinambungan dan kelanjutan. Kanthi menika wonten ing asalipun ingkang minantung pakurmatan dumateng Bapak Sugito SHMH kula aturi jumeneng wonten ing panggung ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Ketua IKPR Bapak Muryono SE atau salajengipun Bapak Sunaryo. Nggih salajengipun dumateng panjenenganipun Ki Gading. Ibu mantan Pangewu Lipar inggih Ibu Susti Winingsih atas kontribusinya membangun komunikasi terhadap masyarakat daerah dan warga perantau secara
kesinambungan dan kelanjutannya. Semoga Allah ringasaripun panjenenganipun Bapak ing Bapak Kidalang Kuatri Jumeneng wonten ngasaripun panjenenganipun Bapak Kartiko kasuwun nyerahaken penghargaan dumateng Kidalang. Dalang pefavorit Kalurahan Bilangrejo Lulinggi Ki Gading Pawukir Seno Nugro. Tepuk tangan. Matur nuwun. Ya, ditara salajengipun penyerahan tokoh wayang wonten ngarsanipun ingkang winantu penghormatan panjenenganipun Bapak Lurah kula suwun nyerahaken tokoh wayang lan wonten ngarsanipun panjenenganipun ingkang winantu penghormatan Bapak Panewung Lipar inggih punika Bapak Sugito SHMH kula aturi mendampingi wonten ing panggung. Salajengipun Ketua IKPR Bapak Muryono kula aturi jumeneng wonten ing panggung. Kadhe punika hamba bilih anggen kula ndherekaken adicara wonten ing dalu punika kathah lepat. Anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sami saestu kula namung titah serantah jalma waloka tentunipun kathah lepat ugi salah. Monggo adicara wonten ing dalu punika kita tutup sesarengan kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhir wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula semakaken dumateng Bapak Ki Dalang Ki Gading Pawukir nuwun kawula nuwun.
Kena ngarep. Kena ngarepe malah. Kuruncana. Wonten dawuh Yai Patih. Welingku nalika semana ora lali to kowe. Nggonmu yasa bali gala-gala sing kanggo palermaning para Pandhawa. Ora lali to kowe. Wonten. Sedaya sampun samaptalan sampun rampit. Sedaya piranti, sedaya material bahan bangunan sampun kula damel ingkang gampil kobong. Bagus. Bagus, kowe pancen undhagi sing peng-pengan tur pinter. Wis aja semelan. Nek bali kobong Pandhawa mati, kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah. Isa tok nggo urip mukti wibawa. Matur sembah nuwun Yai Patih. Ya wis kana, Kuruncana. Mung kari nunggu dawuh saka aku, nanggo wanci sing prayoga golek lenane para Pandhawa. Ya saiki dawuh.
kesupen lho, ampun kesupen. Niki panjenengan le nanggepi etok-etok sae. Sing penting golek lenaning para Pandhawa. Nggih, kawan. Bibi Kudi. Matur nuwun awit rawuhipun monggo. Lajeng kula aturi rahapi sedaya daran arunjukan. Kurupati karepmu ki kepiye? Dene nganti kaya ngene nggonmu nyugata pasugatan marang dulur-dulurmu Pandhawa. Bibi. Kula ngrumaosi bilih Kamukten Negari Ngastina menika sanes keadaan kula. Nanging sedaya menika ingkang mengku adi-adi kula para Pandhawa. Dados sampun sakmestinipun menawi kadang-kadang kula Pandhawa ugi tumut ngraosaken kanikmatan kados para kadang Kurawa. Wah. Nek yo kebangetan nggonmu nyugatana panganan nganti sak gunung gedhe kabeh to suguhke. Pun nuwun sewu niki nuwun sewu. Nuwun sewu. Pun toh. Mbok nggih sampun anggenipun rembagan menika. Monggo. Enggal dipun rahapi mawon. Monggo Raden Wijakangka, Raden Bratasena, Raden Permati, pun monggo. Wah, Permati. Barep kakangku nadyan iki disuguh panganan sing panggendung-gendung. Nanging aja nganti padha lena. Awit rasaku kok ora kepenak. Wah, sing padha waspada. Sampun ta? Pun. Mangga sami dipun rahapi. Kurawa kabeh wae. Ayo, yuk. Kek do madang-madang, do mangan-mangan, ngopi bareng karo Pandhawa. Pun monggo sedaya kemawon dipun rahapi. Monggo to, monggo. Ayo Ger, Kuruncana ayo Ger. Ayo saiki Ger Kuruncana. Wis sepi kaya ngene iki cetha yen para Pandhawa padha turu kepati. Dasare aku ya wis entuk sasmita saka Kyai Pati Sanggunya. Tak tindakno ngobong bali gara-gara Pandhawa ya ing kene marganing patimu Pandhawa.
Putar. Pundi kabu.
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna Sipak puspiteng udyana ngang banjarah sarwarukma langgeng manik nara wata ana Prabanyo kang sumirat kanyaring tejo leliwaran lereki lati sireng dadit wimbuh kekandha tiuping samirana mandra sebaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya jagat mangestu ngoro ayah Bathara Jagat. Suman durung suwe iki ingsun wis netepake yen to putraning Sun Kurupati ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom. Lan mesine ora suwe maneh bakal nglintir ke Prabaning Sun nanging bareng wis kelakon ingsun malah getun geduwung suwan. Duh sinuwun jimat sesembahan kula. Menapa darunanipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun merga ingsun gegabah grusah-grusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih urip isih waluya apa ora nggih nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna sing mbok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna ya apa
Nyun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan Wanawarata ingkang mapan ing bali gala-gala. Para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunthi nedhengipun eca Panjawa Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi. Dumadakan bali kubar dening Dawana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuking latu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal. Satelasing nguruping latu ing mriku wonten kandha cacah 6 lah niku. Pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika kunarpanipun para Pandhawa lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunthi menika Koko Prabu. Yo nanging bali gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong Gage Wangsulana Sekuri. Wah arek niku nyemanggaken pripun Kakang Durna? Mbok ya sampean ki ngewangi kula to, Kang. Lole. Sing ditakoni iki sampean kok. Terus aku kon ngewangi niku. Lha salahe Widandra winan aku ra mbok undangi. Pun mriku, pun. Mang sekecake. Dipenake. Pun matur napa wontene mawon. Piye Surim? Ora iso angsulan kowe. Saiki ketok blangmu, ketok gedhamu, kabeh mau jebulmu ngayawara merga bali gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantam luwih dhisik kowe kongkonan karo adanmu sing jeneng Kuruncana. Bali gala-gala dene-dene digawe supaya gampang kobong, ya ora? Iya apa ora? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna, mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar sananake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono. Saektine dudu kandhane Kunthi lan Pandhawa, nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5. Nalika sumono para sudra sabubaring mangan banjur padha turu kepati, banjur baline kobonge bali praetna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni dadi bisa dipesthekke yen to Pandhawa lan Nyai Kunthi kalenggan iki isih sugeng, Pandhawa isih waluya. Wis kuwi Suman saiki ku arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu Koko Prabu kok saged prisa niku? Suwan. Ya senadyan mripatku uta nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur penembaning Talkanda rawuh ing Ngastina. Paring kabar babagan lakon kang saknyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunthi Pandhawa isih waluya. Mula suwan lan kowe gendari rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti ingkang Maha Ageng. Mula bakal ingsun jabel sabdane ingsun. Kurupati tak jabel ora sida tak jumenengake ratu ing Ngastina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringake marang Pandhawa. Sinuwun kang menawa paduka ndika ingkang kados mekaten. Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa.
Dari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangesine supaya liwat dalan kang utama. Gendari, Dari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun dituduhake marang marganing kabecikan, marganing kautaman lan dharma. Nanging malah dipengaruhi, dijlomprongke. Dadine ya kaya ngene iki anak-anakmu. Ngrembyah kakehan cacah, rebda kakehan jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak, cacahe mung 5, mung sethithik. Nggone nglontah ya permati. Dadi bocah upuk sing utama. Dari. Wis, bali lingguh kene. Lingguh ning mburi kene. Nek ora tak timbali ora usah omongan. Gedang. Duh, Roh Prabu. Nuwun sewu. Ingkang putra pun Kurupati sampun lajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anup. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana umpami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mestinipun nggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurwadi meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa melu mukti. Iki saken dawuh Rama Prabu. Adi Winita Durna. Reh ning sliramu iku sawijining pendhita. Adeg mana Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan kepiye iku partikelmu, Adi Winita Durna? Lole. Sama lole, sama rante, awalah. Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur. Menawi lepat diagung pangasaminipun. Yo, ora dadi apa. Lha piye? Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar bilih Angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel. Mongko nista-nistaning Nalendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Naten kados pundi paduka menika Nalendra ingkang kedah ngenggahi sabda Pandhita Ratu dados umpami Angger Kurupati mangke dipun kepiyaken jumeneng nata ing Ngastina. Nuwun sewu. Paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktenipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana ganca. Sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sangkatri kumulung katriku mlomang rempahing wadya kurada kura reka kiri kocaping mangke dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir angga ndamrik wangi humiring praptaning Dyan Bratasena kaget kang samya mulat.
Sena. Anjra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre sekan kadung ngas kadajo mawe raras ketnaning dia jagat dewa Bathara bareng tak grayang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu lekno iki sing sowan sapa sing jaremu wis sirna nggih nggih niku lak lah nek boten glindul lho niki niku ki aduh mbok menawi hansip hush aduh nggih niku lak Angger Bratasena lagi nih gini ucapmu kok ngoyo-woro ki kula Bratasena kaya ngopo bungaipun wadene sira sowan katon seger awakmu sira padha basuki to Ngger wah Destorastro bapakku aku ngaturake bekti
bahasaku katur Destorastro bapakku sing pirangka gantine Pandhu bapakku wis Ger wis aja nyebut Yai Pandhu sing wis murut kasedan jati Sudarmamu dimenayem ing alam langgeng yo Ger Bratasena yo sira ngaturke pangabekti banget dak tampa karya bombong penggalihipun wa pangestuku tumrapa marang jeneng sira yo Ger Bratasena yo tak pundi dadi jimat. Wah, gendari buku. Aku ngaturake bekti. Ya Ger tak tampa. Pangestune wakmu wae tampanono yo. Yo tak pundi. Wah, Durna bapakku. Sembahku katur. Oh, lengke ya Ger. Tak tampa karya gumbiraning manah. Pangestuku wae gage tampanono ya Ger Bratasena. Yo tak pundi. Semono uga Kurupati kakangku. Yo syukur di. Si Hadi tinemu rahayu. Nah, kapok ora dibageke dhewe ta? Kapok kowemu. Ora dibageke. Pripun rasane Dipatih? Pripun? Sampeyan diliwati pripun rasane Dipatih? Alah. Men. Mboten napa-napa. Mung disangiti wae kok. Pun kulinae ra apa-apa. Bratasena, sadine wakmu wis suninga mungguh apa to karyane ira marak sowan ngersanipun wa iki. Sira mesti bakal njabel negara Ngastina. Jumbuh kelawan perjanjian nalika semono. Yen to anak-anakku Pandhawa wis ngancik dewasa, tumuli negara Ngastina kudu tak paringake, tak pasrahke marang Pandhawa nanging pun bapa kudu kepinggir jernyatane. Ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sak sedulur wis padha sirna nuli kakangmu Kurupati wis kelakon ingsun sing dake dadi Pangeran Adipati Anom. Kang mesti ora suwe maneh bakal kakepiyake jumeneng Nalendra ing negara Ngastina. Bratasena destun temen. Dene aku tumindak gabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakmu Pandhawa malah saya wimbo kasangsaya. Apuranen pun waya Ger Bratasena. Wah. Destorastro bapakku. Aja kleru ing anarka. Tekaku ana kene. Yektine aku ora nedyanake janji. Aku ya ora arep jabel bali ning negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonake kalamun Bratasena sak sedulur kalenggane kisih Rahayu Wilujeng. Wah, kuwi wae Destorastro bapakku jagat dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu. Ya Ulup. Ora sahaken grum sing tanpa guna ingkang wigati. Leganono penggali wakmu. Lan aja nganti ana penyacat saka kiwa tengen. Tinarka lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula rasa legi banjur moh nglepeh babar pisan ora Bratasena. Kang mengkono Ger. Iki ana kamukten kanggo sira sasedulur. Wujude alas gung liwang-liwung, wana mertani ya wana marta. Babaten kinarya Badra Kutha. Lunggana lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya Nger. Wah, yo tak saguhi. Ning aku saguh mbabati alas, ora kok arep milik kamukten. Aku saguh mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama alas iki kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Wah, pangajabku aku mung bakal bangun lan golekake kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan kurang pangan. Wah, lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya Destorastra bapakku. Akyat risang kapirangu Pianggul kinempit kempit
dosang retnaning pawono. Oh, anakku nggir, yen kowe gelem tenan Gage, wis Gage. Dudu ana taunen kaya banyu bab ragat Brana Picis kanggo yasa negara. Kowe arep jaluk pirang dinar, pirang milirat nggir. Aku ora arep jaluk Probya. Aku ora arep jaluk Probya kanggo ragat. Wah, sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Muga kasembatan konku bakal goleke kamukten kanggo para kawula lan sedulurku jagat Dewa Bathara. Anakku nggir Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergase katone mono agal. Nanging jebul ngrawit bebudene yo Ger yo. Lelungsen tak bebakali tak paringi pangestu. Muga lebda ing karya kalih sambika adoh saka Gondarjana ya Ger Bratasena ya Desa Rastra bapakku. Bratasena kok ngrawit temen bebudene Kurupati. Mripatmu weruh kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesagane kaya ngono. Wajib mbok tulat kuwi, wajib mbok tulat Kurupati, ngerti? Ih Rama Prabu. Iki piye? Nek inggih ki ya kudune tanggap kersanipun Kanjeng Rama, adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati lan welingku aja pisan-pisan
kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni. Aja nganti kowe kena pengaruhe Patih Bosok iki. Aja nganti ya Kurupati. Wis tuhaken dawuh. Ya. Lan muga sesantine tansah manggih mulya Kurupati.
Dolang kasih ya anak ya yo Pak.